Halo, ketemu meneh karo Miss Rifa. Nah, dina iki ak dhewe sinau babagan aksara Jawa. Nah, kelas 7 sinau babagan aksara Jawa sing ijik sederhana. Ngono ya. Nulis aksara Jawa sederhana. Paling bisa nulis 1 tekan 2 tembung migunakaké aksara Jawa. Nah, aksara Jawa sing durung owah saka asale utawa sing durung etok owah-owahan yaiku ana aksara Jawa nglegena jenenge, ngono ya. Aksara Jawa nglegena iki ana ha tekan ngo. Hana caraka data sawala padha jayanya maga bata ngo. Nah, iki aksara iki sing dijenengke aksara nglegena utawa aksara wuda, ijik durung owah saka asale. Ngono ya. Terus sing keloro yaiku ana aksara pasangan. Nah, aksara pasangan uga padha ya. Ana pasangan ho, ana pasangan no, tekan pasangan ngo. Ngono ya. Nah, pasangan iki migunakaké dienggo apa? Ya, dienggo nyigek wanda utawa nyigek suku kata ing tengah-tengahe tembung lan tembung ing tengahing ukara. Ngono ya, nyigek kata ana ing ukara utawa nyigek suku kata ana ing tembung. Ngono ya, tembung kuwi kata, ukara kuwi kalimat. Oke. Sawise kuwi ana aksara sandangan. Nah, sandangan pingko ana wulu, ana suku ya, salia liyane. Ana uga tanda baca. Ngono ya, tanda baca sing kudu digunakake nalika nulis aksara Jawa. Ngono ya. Nah, sandangan kuwi, sandangan pingko dibagi ana 3. Ngono ya, dibagi cacahe ana 3. Sing pertama yaiku sandangan swara. Ya, yaiku sandangan kanggo ngrubah swara vokal. Aksara nglegena, aksara wuda iki mau ya utawa caraan dipasangke karo sandangan swara iki mau gen iso berubah swarane. Ngono ya. Misalnya nulis suku. Nah, berarti kan so kudu dikai gen suarane dadi u ya, kudu diwenehi suku supaya suarane dadi su. Ngono ya. Terus ku. Nah, ko aksara nglegena ko diwenehi sandangan u supayane suarane iso dadi ku. Ngono ya. Nah, kuwi jenenge sandangan swara. Sing keloro sandangan panyigek, yaiku sandangan kanggo nutup suku kata. Ngono ya, contohnya apa wae, Miss? Nah, engko enek sandangan ho, ngono kuwi ya. Ha utawa wiknyan, ana cecak, ngono kuwi ya. Terus sing ketelu, sandangan yanjana. Ya, biasanya sandangan yanjana iki sandangan sing diucapke bebarengan karo huruf sing diwenehi sandangan. Nah, biasanya dienggo apa? Pembuka wanda utawa pembuka suku kata. Ngono ya. Nah, contohnya iki ana sandangan swara panyigek lan sandangan wanjana. Ngono ya. Nah, sandangan swara kuwi enek wulu, enek suku, ana taling, ana pepet, ngono ya, lan ana taling tarung. Ngono ya. Kuwi sing merubah swara vokale supaya iso sesuai karo swara vokale. Ngono ya. Banjur ana sandangan panyigek. Nah, sandangan panyigek iki mau ana apa wae? Ana wiknyan, suarane h. Ana layar, suarane r. Ana cecak, suarane ana pangkon dienggo nyigek utara ya.
Nyigek ukara ana ing utawa nyigek tembung ana ing pungkasan, ana ing mburi dhewe. Ngono ya. Lan terakhir ana sandangan pyanjana. Nah, sandangan pyanjana sing dienggo nulis apa wae. Nah, iso ning tengah manggone. Ngono ya, contone ana pengkal, ana cakra, lan ana cakra keret. Ngono ya. Sandangan pyanjana kuwi ana 3. Sandangan swara kuwi ana 5. Ngono ya, lan turahane dadi sandangan panyiget. Ngono ya, nek swara h, r, cecak, pangkon iki mau ana 4. Ngono ya. Oke, nah iki Miss Diva menehi contoh piye carane nulis migunakaké aksara Jawa. Ngono ya, nyoba nulis yuyu kang kang. Nah, sing ditulis pertama kali apa? Aksara yu. Nah, iki ya. Iki utawa sandangan swara. Gen swarane dadi yu, ora iya. Ngono ya. Yu yu. Nah, terus ko. Nah, ko enek enge, kang. Berarti ana pepete. Kang kang. Nah, iki ya macane yu yu kang kang. Oke, banjur gede banget. Nah, gede banget iki ya padha ge. Aksara ge, nah ene nek iki nulis ditulis anek diaklitike dadine nganggo caping. Berarti nek nganggo caping nah migunakaké pepet. Ngono ya. Gede migunakaké taling. Ngono ya, saliyane iki mau kabeh migunakaké taling. Sing migunakaké pepet suarane ge ngono ya. Gede ngono ya. Berarti migunakaké pepet. Lage aksara ta dipangku. Nah, iki mau ya aksara utawa sandangan panyigek dienggo mangku terakhir dhewe. Ngono ya, gede banget. Ngono ya. Terus banjur omah tawon. Nah, iki ya. Piye carane Miss nganggo panyigek weknya niki mau. Dadi omah. Ngono ya. Dilanjut ke ta. Nah, lagi won omah ta won. Banjur en di pangku meneh supayane sigek. Nah, iki ya omah tawon. Terus nah iki bedake antarane awake dhewe kudu nganggo cakra utawa cakra keret. Ngono ya. Ki kretek kreta krasa. Ngono ya. Nek kretek berarti nganggone apa cakra keret amarga iki suarane nganggone iki mau ya caping. Sing kudune migunakaké pepet iki mau. Ngono ya. Nek sing migunakaké pepet kreene ngono ya. Berarti nganggone cakra keret. Ngono ya. Contone ko. Dikei cakra keret. Nah, berarti kre macane. Ngono ya. Krete. Padha. Tene migunakaké pepet. Terus dikei go lagi dipangkon. Dadi kretek. Ngono ya. Banjur kereta. Nah, iki Miss, kerene kok suarane dudu ngono ya. Berarti piye carane nulis Miss? Ngono ya. Carane dikai taling sik gen suarane dadi kre. Ya, karena iki nek ditulis nganggo aksara biasa nganggone taling. Berarti kudu dikai taling. Lagi ko
Nah, iki migunakne cakrane cakra biasa, cakra tok. Nah, ngono ya. Jadi suarane kre. Karo dikai to. Nah, iki wacane kre to. Ngono ya. Terus krasa padha, garek gampang nulisnya ko. Dikai cakra, kro karo dikai so. Krasa. Ngono ya. Oke, lanjut meneh. Nah, migunake pengkal. Ngono ya. Nah, contohnya kiai. Nah, iki yo gampang. Ko. Nah, ning kene nek yone. Ning tengah-tengah antara ko, nah kene yene. Berarti kowe iso migunake pengkal. Ngono ya, dikai pengkal. Nah, iki macane kia. Garek ditambahi ho diwulu dadi kiai. Ngono ya. Nah iki sing ijo bingung bedake antara kowe kudu nganggo pepet apa nganggo taling. Ngono ya. Migunake kowe kudu nganggo pepet utawa migunake nganggo taling. Ngono ya. Ki Miss Rifa kei trike gen supayane gampang. Ya. Saliyane endok. Ngono ya. Saliyane endok ya. Iki mau endok, iki mau berarti migunake taling. Ngono ya. Nek endok oh berarti itu menggunakan pepet. Ngono ya, contohnya Nah, berarti no. Dapat ini. Nah, nih ya, endok ya. Miss Rifa hanya mencontohkan untuk piye carane bedake antara kowe kudu nganggo pepet utawa kudu nganggo taling. Ngono ya. Endok ya. Seliyane endok kuwi nggunakake taling kabeh. Ngono ya. Misale iki ember. Nah, karena dudu ya, berarti berarti nggunakake nganggone taling. Ngono ya, berarti ngono ya, B. Nah, berarti ya padha. Ember. Nah, ngono ya. Oke, ngono ya, supaya nek iso luwih ngerti meneh videone iki iso mbok simak ping bola-bali supaya nek kowe luwih ngerti lan luwih paham piye carane nulis aksara Jawa. Matur nuwun, Gusti berkahi.